Dajjal iku jenenge Sokin bin Soyad, ngoten nggih. Jenenge sinten? Sokin bin Soyad, kunyai Abu Yusuf. Dajjal iku ngene teka nang bumi engko jaman 40 dina. Nek cara nang kitabe Sahih Muslim niku zaman nang 40 dina iki apa? Itu ngajak bolo-bolo iku. Engko pertama iki ngaku wong saleh. Bareng ngaku wong saleh, engko ngaku pangeran. Dadi engko ngaku nabi sik, ngaku wong saleh, engko banjur ngaku nabi, engko banjur ngaku pangeran. Nyedaki wong-wong pelosok. Akhire wong pelosok-pelosok dijak kon nyembah dheke. Anjur mengko bakal muni ngene. Bapakmu sing wis mati, ibumu sing wis mati tak uripne meneh. Jajal deloken. Tok kei semetu. Bener iki apa ora? Nggih. Bener iki mbok nggih. Niku bapak kula. Engko terus iku jane iku setan. Setan sing mendo-mendo menungso. Mergo iku perbuatane Dajjal. Dajjal iki kaya ngoten niku, sok bakal ngoten niku. Engko nek kaya ngono, ayo arep percaya apa ora? Mula ngaku nek aku pangerane kowe. Ha niki. Nek sing wong Islam sing wis oleh iman ora gelem. Nek sing isih imane cilik-cilik. Oh iya, pae bapakku iki kuwi kok. Njok engko wong sing diuripke iki sing jenenge setan mendo-mendo menungsa sing nyerupane bapake utawa ibuke ngomong, "Iya bener. Aku iki bapakmu, njek iki aku mbokmu." Njok iki jane pangerane awak dhewe iki Dajjal iki. Nah, iku sing ngomong ngono setan sing rupa sok calon seperti itu. Hadatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman hadisan tawilan 'anid Dajjal. Fa kana fi ma yuhadisuna bi anna qala ya'ti Dajjal wa muharraman 'alai ayat khula tiqabal Madinah. Fa anzilu ba'da sibah allati tal Madinah. Fa kharuju ilaihi rajulun huwa khairun nas aw min khiyarin nas. Fa yaqul asyhadu annaka Dajjal alladhi hadatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu ad-Dajjal ara'aytum in qataltu hada tsumma ahyaitu hal tasukuna fil amri fa yaqulun la. Cara Jawane mawon nggih tak. Arti cara Jawane diwaca mungkin hadise dawa redoan. Dajjal iku bakal metu ana ing Madinah, dekat istana raja. Dadi Dajjal itu nanti akan muncul arep masuk Madinah, mau nang kelilingi tok, nang dalan Madinah, tapi ditutup oleh malaikat tidak boleh masuk. Nuli ana wong sing luwih bagus-bagus sing menungso nalika iku ngadepi maring Dajjal. Dadi besok nek Dajjal iki metu engko bakal ana wong sing bagus banget ngadep ana ing ngarepe Dajjal ngomong asyhadu annaka Dajjal. Aku bersaksi bahwa kamu adalah Dajjal sesuai apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Terus Dajjal ngeten. Wong-wong pengikut-pengikuti Dajjal ki domengi. Hei pengikutku, upama wong iki tak pateni piye? Kalau tak pateni tak uripke meneh. Kira-kira piye cara pendapatmu? Nggih setuju. Kowe ragu apa ora nek aku pangeranmu? Mboten, kula pun yakin. Nah, ngoten. Lah akhire sing wong lanang sing bagus mau dipateni. Dipateni kalian Dajjal. Nah setelah dipateni duripke meneh didoka lagi wis mati duripke meneh karo Dajjal. Dajjal ki iso nguripke wong mati lebar diuripke terus iku wong sing dipateni mus sampe ngomong aku semakin yakin bahwa kau adalah Dajjal. Aku tadi dibunuh, sekarang saya dihidupkan lagi. Berarti kamu memang betul-betul Dajjal. Saya semakin yakin bahwa kamu adalah Dajjal. Terakhir, wong niku arep dipateni maneh karo Dajjal. Tapi sudah nggak bisa. Arep dipateni yang kedua itu nggak bisa. Anjir piye?
plak ora iso. Akhirnya tetap ra iso. Nah, siapakah gerangan itu? Sapa wong lanang sing dipateni banjur diuripi meneh sapa? Wa qala ba'dul ulama wonten kang ngendikaken iku Nabi Khadir. Iku jenenge Nabi Khadir. Sebagian ulama ngendikaken itu orang pembantunya Imam Mahdi. Sing dipateni iki pembantune Imam Mahdi. Ana sing ngendikake Nabi Khidir, ana sing ngendikake Imam Mahdi. Ngertos nggih? Dadi niki akan terjadi seperti itu. Dadi Dajjal niku sok njajah jagat. Bumi nang dia dijajah. Magelang dijajah padha wae. Ora Magelang, Indonesia, Jepang, Amerika, Belanda kabeh. Sing ora mau Mekah Madinah. Mulai tekan Madinah Dajjal gak iso mlebu. Mergo apa? Dibentengi karo malaikat. Mergo nanggon ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika. Lah muga-muga kita iku selamat. Ngoten nggih? Menawa itu tetap menjadi keyakinan kula panjenengan sedaya. Sebagai orang muslim wajib meyakini adanya Dajjal. Nggih? Kula panjenengan sedaya wajib ngiyakinke anane Dajjal. Tidak lama lagi nanti akan muncul. Aku nek Dajjal ana kok piye? Dajjal ku sing mateni Nabi Isa alaihissalam. Nggih to? Dadi kula matur, Dajjal sampun wonten apa dereng? Wis ana di gunung Qaf, di belakang gunung Qaf itu. Wis ngintip terus. Lar muncul. Lanjut kapan? Iki angker dunia itu sudah zalim semua. Anggere iki negara-negara iki banyak maksiatan, sudah maksiat tok terus muncul. Nah, mula semakin tidak ada ilmu agama, semakin tidak ada ilmu agama, semakin dekat. Nah, mula alhamdulillah kita isih gelem ngaji ilmu agama Islam. Ini termasuk marai kusik. Ngertos mboten? Semakin banyak orang yang mengaji itu semakin mengko-mengko, ngoten lho, nggih. Amalane kita sak bisa-bisa ngaji ilmu agama Islam. Tadi mulai kapan munculin? Semakin ilmu agama itu berkurang, Dajjal semakin mendekat. Nah, mulane bisa kita pertahankan belajar ilmu agama, ngaji ilmu agama Islam kanggo sanguning pati. Ngoten nggih? Dadi cara gampangane nek ora ngerti nek pokoke Dajjal ki ana wis ana ngono wae nggih. Ora tak terangke secara detail, sing penting kewajiban kita ngaji. Ngoten mawon nggih. Ngaji kanggo sangune pati men ben gampang. Terus mengko nek Dajjal muncul iku panggonan sapa sing ora percaya karo Dajjal, sapa sing anti Dajjal, ora percaya karo Dajjal, ya percaya ana Dajjal ning ora gelem ngakoni pangeran. Tempat sing ditempati kaya ngene iku bakal pailan. Tegese upamane nggon wong Islam sing ora percaya nek Dajjal ki pangeran, engko tempat kaya ngono iku lingkungane kiwa tengene padha pailan, ora ana udan, ora ana pangan. Tapi nggon bala-balane Dajjal dia apa-apa ana, suket mompior. Roti-roti enak kabeh. Iku sok ada seperti itu. Tadi sok calon ana tempat sing diajak karo Dajjal. Jadi Dajjal iki wong Yahudi, kafir Yahudi. Napa? Nah, dadi wong kafir Yahudi. Malah sok akan terbit di daerah negara timur. Diderekke, dikawal dening wong-wong Yahudi, termasuk wong-wong wedok berapa ribu itu 70.000 atau berapa itu saya lupa. Kawal. Nah, dhewe iku karo kok dikai apa jenenge tambura apa jenenge gamelan orkesan.
Nah, sapa sing krungu alat musike Dajjal kepelut. Mula Dajjal kok bakal keliling ngajak-ajak wong supaya pokon ngaku nek dhek iki pangeran. Iki karo dikawal di derekke nek cara saiki, dikawal wong pirang-pirang wong Yahudi karo nganggo alat musik. Dadi sing ahli-ahli alat musik iku nderekke nang kono nek cara saiki nderekke ngono. Sapa sing krungu alat musike Dajjal mesti ketut kecuali orang yang mendapat petunjuk Allah. Wong nek sing oleh petunjuk Gusti Allah arep krungu alat musik tidak akan terpikat. Mergo apa? Panjenengan sera gelem. Muga-muga kula panjenengan sedaya paringi slamet. Nggih. Dadi kula sithik-sithik nerangke Dajjal, ngopo kok nerangke kiamat barang? Ngaji tetep ngaji. Kiamat tak terangake. Senajan kiai-kiai liyane ora do nerangke nggih ora apa-apa. Kanggo apa? Persiapan kula panjenengan sedaya supaya apa? Aja kemrungsung karo donya mawon, nggih. Dadi nek ngelingi sok arep mati, kira-kira rak ya rada ayem to nggih. Mergo apa? Persiapan kita napa? Ajeng ngadhep Gusti Allah. Rak dereng wonten to? Lah mbok menawa salate ora sah, salate ora diterima karo Gusti Allah, mergo ngaji sampean ikhlas lega lila, atine lega mergo ngaji sinambi ngantuk. Arak lega to? Nah iki muga-muga diterima karo Gusti Allah.